Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami'a azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi la ahad dhurriyyat wa jami'a khanihi minal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i salihin wa jami'il awlal muqarrabina abaina wa ummahatina وأجدادنا جداتنا وشيخنا وأساتذتنا من أجازنا يتجسدنا جميع مؤلف الكتب ومصنف الكتب الشرعية الذين أهدينهم الفاتحة عادة ونخص خصوصا مؤلف هذا الكتاب سلم التوفيق ومن أسس وعمر هذا المسجد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dalu menika kula piyan sedaya saged nglampahi kewajiban pados ilmu, muga-muga ngaji kita saat menika dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang badhe kita pirengaken mangke mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin. Kita terusaken pengaosan kitab Sulam Taufik tasih nerusaken tentang beberapa maksiate lisan. Maksiat sing dilakoni kalih lisan dengan mulut. Bismillahirrahmanirrahim. Wal istihza'u lan ngremehaken utawa ngenyek ngeten, merendahkan bil muslimi kelawan wong muslim, ngenyek wong liya. Artinya wong liya ya sesama muslim, menghina orang lain, menyampaikan tutur kata sing nglarakno atine. Dawuhipun Gusti Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhur qaumun min qaumin asa ayyakunu khairam minhum. Al-ayah wallahu a'lam bi muradihi. Eling-eling wong kang padha iman, aja ngelokno sebagian kaum nanggone sebagian kaum sing weneh, karena bisa jadi mereka sing dilokno iku luwih apik timbang sing ngelokno. Ngoten. Mergo seringkali ini sing ngelokno, sing dilokno malah luwih apik daripada sing ngelokno. Mula gak usah ngelokno, ngremehno, ngenyek kepada orang lain. Karena masing-masing menungso itu mesti duwe kelebihan. Setiap makhluk ini punya kelebihan yang kita tidak punya. Oleh karenanya kita supaya gak ngenyek, ayo ndang cepet-cepet goleki kelebihane orang lain yang kita tidak punya, supaya gak ngenyek. Mergo ngenyek itu gandengane kan mergo sumbung. Wong iku supaya gak sumbung. Mula pesene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lek ketemu wong liya, ini segera kita cari kelebihan orang itu yang kita tidak punya. Kalau kita temukan kelebihan orang itu yang kita tidak punya, berarti kan kita ngakoni bahwa dia lebih baik dari saya. Nah ini dengan melihat kebaikan kelebihan orang itu sehingga kita mboten sumbung. Mergo gak sumbung ya malih gak ngenyek, gak ngremehno, gak merendahkan orang lain. Ngoten. Mula gak itu al-istihza bil muslim, ngenyek nanggone wong muslim liyane gak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu kalamin, dadi ngenyek iku iso uga dengan isyarat, dengan isyarat. Duduhi kancane. Ana wong mlakune megal-megol, kancane di isyarati kala delok cara upama diucapkan seperti delok terus guyu. Setelah melihat kemudian menertawakan, iki kan ngenyek. Senajan sing dinyek gak rumangsa, sing dinyek gak eruh lek dinyek. Tapi apa yang kita lakukan ngenyek wong niki maksiat. Guyu an-nadhaka 'alan nas min jumlati dzunub. Guyu wong liya termasuk dosa. Guyu wong liya, guyu dari dalam sisi niki, guyu dari sisi napa? Perkara sing dari sisi kekurangan. Menertawakan orang lain karena kekurangannya. Ngoten. Karena cacatnya. Ini yang sakjane gak ngomong tapi guyu tok iki wis maksiat. Termasuk maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu kalamin lan saben-saben guneman, wa kullu kalamin lan saben-saben ucapan mudzin kang nglarakaken lahu maring muslim, lahu maring muslim. Setiap ucapan sing kirane ucapan kala wau, kalimat kala wau nglarakno ati. Nglarakno ati. Nglarakno atine wong sing diomongno. Iku jenenge ngenyek. Wal kidbulan goroh 'alallahi wal kidbulan goroh 'alallahi ing atase Gusti Allah. Goroh atas Allah itu maksudnya ya apa? Ngarani lek Gusti Allah ku duwe anak. Iki kan berarti berbicara bohong tentang Gusti Allah. Ngomongno berbicara bohong tentang Allah. Allah dianggap duwe anak. Ngoten.
Allah dianggap punya partner, punya orang yang diajak kongsi, diajak kerjasama. Gak mungkin. Gusti Allah siji, gak enek pembantu, gak mungkin. Lho ngono. Ngarani Gusti Allah ana pembantune, ngarani Gusti Allah butuh bantuan, iki kan goroh atas Allah. Gusti Allah kok digorohno niki. Mboten ngomong goroh nang Gusti Allah, mboten ngomong goroh, tapi membicarakan, menceritakan bohong atas Allah. Ini wow, Gusti Allah gak duwe anak, diomongno lek Gusti Allah iku ana nasabe, duwe keturunan, duwe anak. Padahal sing bener gak duwe anak. Nah, ini kan berarti goroh, ngomong goroh atas Allah. Gusti Allah jere duwe pembantu, duwe kanca untuk dijak kerjasama, patungan. Ini kan sesuatu yang tidak benar. Lah ngomongno ngeten iki, ngomongno goroh atas Allah niki maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qirdu 'ala Allah wa 'ala Rasulillah. Lan goroh ing atase Rasulillah. Wa 'ala Rasulan goroh ing atase Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sami goroh atas Allah gak entuk, goroh atas Rasulullah ya gak entuk. Ngoten. Rasul pancene wong goblok, misale Rasul iku apa nabi kok saenake dhewe. Umate oleh rabi papat, dheke dhewe rabi bojone 9. Nah itu kan itu ngarane lek Kanjeng Rasul itu berbuat saenake dhewe, ngeten kan sesuatu yang bohong. Ini jeneng gorohno Gusti Kanjeng Rasul. Ini maksiat. Maksiat sing dilakoni lisan. Wa ta'walan nuduh al-batilatu kang batil. Dakwah itu apa? Fad-da'wah hiya ikhbarun an thubuti haqqin lahu. Mengabarkan, menceritakan bahwa dia ini punya sesuatu. Bahwa dia ini punya sesuatu, padahal sakjane gak. Ikhbar an thubuti haqqin lahu. Dia punya hak. Ono apa jenenge? Ono tanah ngeten, yang sebenarnya dia tidak punya hak atas tanah itu. Dia tidak punya hak atas tanah itu. Nah, kemudian dia ngomong kalau saya juga punya hak tanah yang disengketakan itu, tapi tak jarno padahal asane gak. Ha iki jenenge dakwah bil batil. Ad-da'wa al-batilah, pengakuan yang bohong, yang sebenarnya tidak, tapi diakui bahwa itu dia punya hak. Ngoten. Sing sakjane dhek gak duwe hak, tapi ngakoni kalau dia punya hak. Aku sakjane duwe hak tanah iku sing disengketakno iku. Tapi tak jarno gak apa. Gaya apa wis tanahku wis akeh. Seakan-akan dia kan mengklaim bahwa ada sebagian tanah itu yang sebenarnya milik dia, padahal sama sekali mboten bener. Ini pengakuan goroh ngeten iki. Ad-da'wa al-batilah. Lisan sing ngomong goroh ini termasuk maksiate lisan. Wah, diterusih. Wat talaqu lan talak al bid'i kang bangsa bid'ah. Talak bid'ah, talak niku menceraikan istri, megat bojone. Megat bojone iku ya gak apa-apa sakjane, tapi perkara oleh sing gak disenengi Gusti Allah.
perkara oleh tapi dibenci ambek Gusti Allah iki perceraian. Lho. Terus sing maksiat ya sing ya apa? Talak yang dilakukan, talak bid'ah ini karepe talak yang ucapan talak, ucapan perceraian, menceraikan seorang istrinya tatkala istrinya ini dalam keadaan haid atau nifas, atau dalam keadaan istrinya itu sebenarnya bukan tidak haid tidak nifas, tapi dia mentalaknya setelah istrinya dikumpuli. Beberapa hari ini wis kondisinya wis suci, wingi-winginane haid. Mulai wingi rupane wis mampet haite, mandi besar. Wis saiki dalam keadaan suci terus dikumpuli. Mang dikumpuli, tidak melakukan hubungan intim. Lho saiki wis kadung mari dijak hubungan intim, lah kok saiki dicerai. Ini termasuk talak bid'ah, talak bid'i. Niki haram ngeten niki. Lah niki haram. Ngeten. Niki gak entuk. Talak ini lah niku. Apa kok dilarang keras talak bid'ah ngeten iki? Karena masa iddahnya akan semakin molor. Masa iddahnya perempuan yang ditalak ini menjadi semakin lama. Itu masalah. Mula gak entuk. Termasuk maksiat talak bid'ah nih. Jadi menceraikan istrinya ketika istrinya dalam masa haid atau dalam masih atau sedang haid atau sedang nifas, atau sebenarnya suci tidak nifas tidak haid tapi diceraikan setelah istrinya dikumpuli, dijak melakukan hubungan intim terus ditalak. Ini talak bid'ah jenenge niki termasuk maksiat dosa. Ngoten. Dosa. Lah nek talak sing pada umumnya mboten dosa, cuma ya ngoten. Cuma sesuatu yang sangat dibenci oleh Gusti Allah. Barang halal tapi dibenci ya talak ya. Nun sewu kipas sing iki cara dipateni apa ya? Masuk angin kula. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mboten napa-napa. Guys kita pewanter masalah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhiharu lan dhihar. Dhihar itu menyamakan istri dengan ibunya. Madakno dhihar itu makna aslinya dhihar itu madakno istrinya, menyamakan istrinya dengan menyamakan gegere istrinya dengan gegere ibuke. Gegermu itu padha mbek gegere ibuku, Dik. Iki asline ngoten. Tapi tidak hanya itu. Menyamakan fisik. Kalau menyamakan akhlaknya, menyamakan hal-hal yang bukan fisik gak apa-apa. Sama niku power sisi ambek ibuku. Masake barang pinter misalnya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Madakno bojone menyamakan istrinya dengan ibunya sendiri, dengan ibunya sendiri, ibunya suami, suami menyamakan istrinya dengan ibunya suami itu sendiri. Kula madakno bojo kula ambek ibu kula. Ngoten. Fisik, menyamakan fisik. Bagian manapun, tanganmu koyo tangane ibuku padha. Ngoten. Niki padha. Ya aslinya ya geger niku aku. Geger. Niki ngeten iki gak entuk. Tasbihu zaujatahu fil hurmah. Ngeten. Bi mahramihi.
Nanti madakno suami menyamakan istrinya dalam keharaman dipadakno ambek mahrami. Wa fihi kafaratun bahwa wa filan iku tetep ing dalem dihar kafaratun utawi bayar kafarat ana dendone kalau ilam yutallika lamun ora nalak sapa zauj ing zaujah ba'dau ing dalem sawise dihar fauron kelawan agi-agi. Jadi begitu tak delok-delok lho Dik, awak sampeyan lho kaya awak bodine awak sampeyan lho padha mek bodine ibuku. Iki menyamakan istri dengan ibunya ngene iki haram. Ada kafarohnya, ada tebusannya, ngoten. Supaya gak bayar kafarot, supaya gak bayar denda. Begitu sadar kalau waduh, aku ngomong keperucut rek, langsung talakan, awakmu tak talak. Ngoten. Senajan sik cinta, pancen jenenge keperucut. Iki mang munine ya keperucut iki mah. Mula hati-hati. Mbok dipadakno mbek liyane ngono, aja dipadakno mbek ibu. Awakmu oh gak apa-apa. Sampeyan padha mbek ibu sampeyan dhewe gak apa-apa, pancen anake. Gak apa-apa. Sing gak entuk lek dipadakno mbek ibuku. Awakmu Dik tangane kaya tangan ibuku. Wajahe sampeyan iku padha mbek wajahe ibuku. Potongan sampean bodine sampean persis padha mbek bodine ibuku. Niki lihat. Ini ada dendanya, ada kafarohnya, ada tebusannya. Supaya gak ditebus, maka setelah melakukan zihar pengucapan niki penyamaan istri, menyamakan istri dengan ibunya nih, supaya gak bayar kafarat, maka segera dalam waktu yang sesingkat mungkin langsung dicerai, talakan. Engkau dirujuk mana gak apa-apa, talakan. Ini mula ilham jadi wajib bayar kafarat ilham yutol liga bak tahu fauron. Lek pancen mari zihar istrinya tidak ditalak secara dengan segera, dengan segera. Jadi sifatnya nek kesuwen wis ana sak menit lek madakno ambek bojo, madakno bojone ambek ibuke wis ana sak menit baru dhek nalak. Oh gak dadi. Tetep zihar, talak ya talak. Berarti ana loro malah niki kok. Zihar ya ana kafarate, ana tebusane, ana dendane. Karena talaknya kesuwen gak langsung, maka juga jatuh talak. Lho ngoten. Maka untuk menjatuhkan talak segera supaya gak kena zihar, gak kena kafaratu zihar, ngoten, maka perceraian ini harus segera diucapkan sesingkat-singkatnya. Mari madakno bojone ambek ibuke langsung ditalak, talakan. Lek ditalak maka dalam masa iddah wis oleh sak jam 2 jam sedina 2 dina dirujuk maneh. Dik awakmu tak rujuk, rojak tuki awakmu tak baleni dadi bojoku. Maka itu sudah clear, hubungannya sudah normal kembali menjadi suami istri lagi. Rujuk ini kan gak kudu akad nikah. Rujuk niku kan rujuk itu baleni dadi bojone. Itu terjadi tatkala istri tadi masih dalam masa iddah, masih dalam masa penantian. Ketika terjadi perceraian, begitu jatuh talak, maka sejak itu istrinya memasuki masa iddah, memasuki masa penantian. Lek wis gak iso men, maka penantiannya 3 bulan 10 hari insyaallah. Tapi lek ijik iso men, walaupun sementara gak men mergo kabeh, tapi kan kondisinya sakjane ijik men, maka
masa idahnya 3 kali suci. Masa idahnya 3 kali suci. Mboten nganggo ulan tapi menganggo hitungan 3 kali suci. Ngoten. Asal masa iddah belum habis, masa penantian. Masa penantian menanti apa? Yo mbok menawa dalam kurun waktu sekian niki selama 3 kali suci utawa selama 3 bulan 10 hari mbok menawa ana kemudian tumbuh janin. Lha iki kena di identifikasi, gampang lek mengidentifikasi. Oh iki anake ya anake dhek dhewe wong. Ngoten lho, lah bojone meteng. Lho iya ta? Iya kok meteng. Lah iki oh iki bujik ida ya berarti anake sing lanang ate anake sapa maneh. Wong ide-icik masa idah. Nah niku manfaatnya masa idah ngoten. Lah ketika istri ini dalam masa idah, mari terjadi perceraian, ngoten memasuki masa idah, selama itu asal masa idah belum habis kok kemudian suami ngoten rujuk maneh, ternyata gak enak ya urip ijen. Tak balenane iman-iman ngoten wis ngekeki aku anakku selimo mosok salah titik ngono tak pegatan gak wis tak balenane tak rujuk. Cukup mengucapkan rojak tuki awakmu tak rujuk, awakmu tak baleni dadi istri yang sah. Sudah dengan mengucapkan itu wis itu sudah clear menjadi suami istri, hubungannya normal wis kena isok kelon maneh ngoten. Mereka dalam masa idah gak entuk. Ya isik bojomu pancen iku isik bojomu isik masa idah. Tapi awakmu gak entuk terus ketuk kepengin kelon ngawurmu. Nek kepengin kelon ya rujuken sih. Rujuken lah nek gak kok rujuk moro-moro kok tubruk ya haram. Iku bener isik bojomu. Tapi padha mbek barang digadekno iki kan ya sepeda motormu tapi wong jek gaden. Mosok iso gawe awakmu. Nah, supaya iso gawe tebusen dirujuk niku. Dirujuk. Jadi perempuan yang dicerai tapi masih dalam masa iddah itu masih menjadi istrinya. Menjadi tetap hubungannya sebenarnya suami istri. Buktinya apa? Upomo dalam masa iddah salah siji kok mati, maka yang urip tadi itu ya entuk warisan. Ngoten senajan wis cerai tapi kan isih masa iddah. Kalau masa iddah kok salah satu sing lanang sing wedok sing mati, maka sing urip iki menjadi ahli waris yang bisa menerima warisan dari almarhum kala wau. Iku lek masa iddah ijik. Dene masa iddah wis entek. Oh lah nek masa idah wis entek lek kepengin balen kok gak wingin-winginan sih kon. Iji idah durung entek. Saiki entek karek wis entek kait ngomong kepengin rujuk. Lah apa gak iso ya iso, cuma prosesnya kan malih akad nikah maneh. Ngono, akad nikah maneh. Akad cuma gini ya bedane ngoten. Lek masa idah entek asal buka durung talak telu berarti cik iso rujuk. Mboten iso rujuk. Lah cik ana masa idah. Dene masa idah wis entek kok kepengin balen dadi suami istri ya kudu akad nikah nyar. Akad nikah nyar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Diterusi. Wahya utawi kafarate zihar. Iku idqu raqabatin merdekakno budak wadon, mukminatin kang mukminah. Iku jaman biyen iki ana budak. Ngoten. Salimatin kang slamet saking cacat. Pilihan pertama bayar kafarate denda. Denda akan kecerobohannya lisane madakno bojone ambek ibu emang zihar tadi
maka dendanya abot. Pertama gini, memerdekakan budak perempuan mukminah yang sehat jasmani dan rohani, salimah, sehat jasmani dan rohani. Niku niku cuma di mergo saiki wis gak ana budak, maka beralih denda yang lain. Fa in ajaza, mongko lamun apes sapa wong kang bayar kafarat gak mampu, soma mongko poso sapa mukafir, artinya wong sing bayar kafarat mang poso syahraini ing rong wulan mutatabiane kang nuli-nuli, wajib piyambake kafarate abot. Dendane hukumane menyamakan istri dengan ibunya ini abot. Sebenarnya tidak harus dengan ibunya, dengan saudari mahramnya. Padha awakmu lho Dik, padha ambek adikku kandung iki padha, termasuk zihar. Madakno mahramnya, madakno perempuan lain yang menjadi mahramnya suami tadi. Dipadakno ambek ibuke, dipadakno ambek mbahe, dipadakno ambek napa dulur kandunge, ngoten. Ha iku terus zihar. Niku denda pertama merdekano budak wedok sing slamet dari cacat lek gak ono utawa gak iso. Soma mongko poso sapa mukafir syahraini ing rong wulan mutatabi'ane kang nuli-nuli, wajib melakukan puasa 2 bulan berturut-turut, puasa zihar, puasa kafarat, puasa denda 2 bulan berturut-turut, gak oleh gutang pisan kembali dari nol. Rong wulan kurang rong dino lah kok batal posone. Lah kok batal? Mbuh mergo apa pokok batal posone. Maka kamu harus kembali dari nol, poso maneh rong wulan maneh. Lha aku wis mari. Iya salamu dhewe. Harus kembali dari nol. Niki resiko abote. Abot. Soma syahraini mutatabi'aini. Niku dendane zihar. Dene kok gak kuat. Walah wong poso sak wulan iki wis menggos aku. Gak kuat aku lek kadek rong wulan. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa mukafir saking poso 2 bulan berturut-turut mang. Ya lek kena dileti sedina poso sedina gak ngono ya mungkin jek kuat aku. Lah nek kok tau terus rong wulan nek mung poso Ramadan sak wulan iki wis aku turu tok gak lapo-lapo. Gak kuat aku. Lah nek gak kuat fa in ajaza mongko lamun apes sapa mukafir at'ama moko awe panganan sapa mukafir sitina ing wong swidak. Apane miskinan wong miskine, golek wong miskin kabeh swidak. Golek wong miskin kabeh swidak. Aweh mangan wong swidak sitina ing swidak apane muddan mute. Setiap orang miskin diwai makanan pokok sakmut. Nek kene beras ya kaya beras sakmut. Titik ajane bon apa iki lek kafarat sing niki titik sakmut iku 7 on kurang. Beras 7 on pira regane? Ping swidak. Gak akeh sakjane. Tapi bukan murah atau mahalnya harga daripada napa jenenge bahan pokok tadi itu. Tapi ini adalah sebagai hukuman. Ini hukuman. Betul. Iki hukuman masalah. Tak jane titik, berase titik wong cager wong cuma tekongon ngekei 7 on lho. Gak sampai 1 kilo ya kentengen. Tapi masalah bukan masalah enteng abote iki. Tapi ini adalah sebuah hukuman. Gak padha lek ambek wong sedekah. Pancen bener-bener sedekah bukan hukuman. Ngoten. Tapi iki mergo hukuman. Maka tidak melihat besar kecilnya. Jadi golek wong swidak di masing-masing dikai sakmut.
cara kula kumpul dados setunggal nggih kula golek wong suwidak niku angel. Ten mriki golek wong suwidak niku ya angel. Karep kula nggih 30 kula dobel iki gak iso. Gak iso didobel. Benjing sakniki benjing kula paringi sakniki kula paringi mboten angsal. Ya wis kudu wong suwidak iki mah. Niku. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kafarate dendone ketika seorang suami menyamakan istrinya dengan mahramnya, dengan mahram suami tadi itu. Padakno ambek ibuke, padakno ambek mbah putrine, dipadakno ambek dulur-dulure wedok, ngoten adike Mbak Yuni. Sampeyan Dik, tangan sampeyan power sampe tangane mbakku. Awak sampeyan kentol sampeyan power sampe kentole adikku ngono. Iku bahaya. Iku bahaya walaupun karepe ngelem tapi bahaya, penyamaan ini yang bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah saking ma'asil lisan allahnu utawi pepelon. Allahnu utawi pepelon bil al disirek allahnu utawi pepelon fil Qur'ani dalam maca Qur'an. Wa illam yukhilla senajan ora nyacataken apa lahen al bil makna kelawan maknane ayat. Pepelon lahen niku apa ya? Maca ayat Quran gak bener, harokate gak bener. Alhamdulillah lahen ku ana loro. Maca pepelon lahen yang menyebabkan berubahnya makna gara-gara harokat salah makna menjadi berubah. Niki sing haramin nemen niki. Haramin nemen. Ana maneh membaca ayat Quran salah tapi kesalahan baca itu tidak sampai merubah daripada maknanya ayat. Sing gak berubah maknane ngene. Contone mau. Ini alhamdulillah. Alhamdulillah utawi sekabehane puji patang perkara iku lillahi kedue Allah. Alhamdulillah. Fatihah ngono. Lah kok diwaca alhamdulillah. Mesti ini dulu diwaca dhamma lah kok di fathah. Iki pepelon maca salah dan sebenarnya tidak merubah makna. Maknanya tetap segala puji bagi Allah. Ini haram tapi tidak dari sisi sholatnya. Andaikan di dalam sholat itu gak batal. Tapi lek maca salah yang merubah makna, sholatnya rusak, sholatnya batal. Niku beda. Podo-podo pepelon, podo-podo maca salah, tapi lek tidak merubah makna niki yo haram yoan, cuma gak nemen. Sing nemen niku lek pepelone salah itu sampai merubah makna. Contoh iyyaka na'budu, iyyaka hanya namung datang panjenengan hanya kepadamu. Diwaca iyyaki, iyyaki. Sebenarnya dari sisi makna podo kaya kamu kiyo kamu domirnya cuma masalahnya itu walaupun Allah itu bukan tidak laki-laki tidak perempuan tapi harokat yang layak i'rab yang layak untuk Allah adalah disamakan dengan laki-laki. Iyaka ojo iyaki padha maknane kepadamu tapi iyaki kepadamu perempuan, iyaka kepadamu laki-laki. Allah itu memang tidak laki tidak perempuan tapi yang layak untuk Allah adalah dhamir yang biasa dipakai untuk laki-laki. Oleh karenanya mestine iyaka. Kok diwaca iyaki? Nah niki pepelon sing haramin nemen. Mereka ini akan merubah daripada makna ayat kalau wau. Ini yang andaikan ini dibaca salah pada saat sholatnya langsung rusak. Bukan hanya bacaannya yang rusak, tapi sholatnya langsung batal. Gara-gara moco Fatihah pepelon salah harokat dan harokatnya fatal. Kesalahan harokat ini
menjadikan makna daripada ayat menjadi berubah. Ngoten niku niki cara di dalam salat niku napa jenenge iso ngrusak salat. Bon. Walhasil bahwa lahen pepelon maca salah di dalam ayat-ayat Al-Qur'an, tidak hanya Fatihah, semua ayat-ayat Fatihah lek diwaca salah ya dosa, maksiat. Ngoten. Ini pentingnya maca Quran gak usah kesusu. Lek pancen gak iso kesusu, gak usah kesusu. Dawa ndeke diopeni, lek dawa ya dawa, ndek ya ndek. Ojo mburu khatam. Wong kadang-kadang mburu khatam. Ndang khatam. Wah akhire wis lek maca wis kating pecetat ngene. Wis amburadul. Dawa diwaca ndek diwaca dawa. Wes sing sakjane maca Quran golek syafaate Quran, golek ganjaran meneh-meneh cek oleh syafaate Quran, ditulung ambek Quran, tapi lek macane ngono hati-hati. Kita sampun diperingatkan kali Kanjeng Rasul, kam min qari'in wal Qur'anu yal'anu. Akeh wong maca Quran tapi justru wal Qur'anu yal'anu, justru Al-Qur'an akan melaknatnya. Apa? Ya iku mang macane ngawur, dawa ndeke wis gak diperhatekno blas, sak jeplake lambene. Dawa diwaca ndek diwaca dawa. Ngoten. Harokate ya ngono wis pokoke ngene iki lek khataman dielingno muring-muring, gak dielingno iku kene dosa, krungu salah kok meneng ae. Lha repot ngene. Ha niku. Mula hati-hati maca Quran. Lek gak iso cepet ya pun genah-genah sing penting bener ngoten mawon. Pun niki karek sak menit isae dilungkas niki mawon mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun dipun sarengaken Allah kirang langkungipun nyuwun pampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma akrimna bil fahm wa akhrijna min dhulmatil wahmi warzuqna فهم النبيين خذ المرسلين إلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.